PKM bergoyang. Penak yo, kopi gelasnya yo gede, rokok yo kau yo dua double. Oh, dah urung dek, tak kira sudah double. MC, nak MC nengok no jadi tekok ke? Buka lemahnya pirang-pirang. Saiki tak anti-anti, anti-ari, anti-sohot. Oh,
dibablaske lewung juragane Mimbogor. Ah, pamulang ganti. Lebokke dik titui. Saiki ganti. Gayeng kosek rong entek kok mulih ganti wedok apa piye dagang gampang sesuk dijoli Gusti Allah lepoke dik. Yeah.
Agustus. Buat tanggal piro ketemu neneng Sunter. Oke. Yo. Sabto Pertitoratu. Oh,
sar. Si kucing mengke penutupane ayun-ayun hos jaluk tresna iki ora Hey!
Putri Coket, Polo Coket, Nasri Sari Toto, Mas Agung. Thank you.
galaran campur sari Semar Mulyo lumantar kecek-kecek kula sak kanca nggih sampun kesel nyuwun ngaso. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu undangan semuanya yang kami hormati, keluarga besar saking Bapak Hartono darsanipun iyem. Mbok pilih wonten kelentang-lentang pun atur tindak tanduk kurang nuju prana. Kula saking Semar Mulyo, Alkalin Audio Sol Kondang dan juga Semar Mulyo Channel Genta Buana Senset. Nyuwun kula samutra pangasami ucapan terima kasih. Mewakili sepuluh bait Bapak Hartono kepada seluruh panitia yang telah mensukseskan acara dari pagi siang sampai malam hari ini. Keluarga besar Bapak Hartono mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Ayo ruang angayai Kartini Nora Kendat pambangune saya kleru iki. Siji loro. Baleni Mas, dengan aku ngarep Mas. Ayo ruang angayai Kartini oper dik epa nora kendat pamba cengkoke tuti jan. Pripun Kang Mas? Pokoke marahi maksir. Apane sing sir Mas? Cengkokmu iki lho. Oh, tak kira sing ngendi ngono sing ya, sir. Dioper karo Dek Eva. Sup paya tansah maju. So saiki ya. Tak perkosa saiki dadi niki. Ayo oper Dik Tuti. Temah dadi tata
sandang pangan yakti. Celuk dek pase wis meheran yenno sun wong ayu dalem kakang mas sauntara anggon kuninggal taman keputren ngopadi kidang kencana mas aku rung entuk gawe wong ayu sak suwene tak tinggal ning taman keputren sliramu ora ana pawongan liya kang mlebu taman keputren sak liyane pun kakang to wong ayu mboten enten kang mas tresnaku tulus marang Sri Ramu wos mehra inno Yeah.
Iki sing genaja sih mergo Mas Tuluse kok. Duwe rebab barang saiki jan elok. Monggo petai. Oh.
Jablo prasaja no jaga tunggul rina wengi wadah pukur wajiban apa kang kudu tak sanggup amomo putra nata bali wis mo sing tupa kumalun ngeneng tiasa ngapake kawangku sagung cacan ong nanging sangot hangiki pi Sang Resi Kaneka Putra kang anjuk saking wiati Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh, pini sepuh, adi sepuh ingkang satu kinurmatan.
langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat, beserta jajaran yang saya hormati lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang. Suka pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari Semar Mulyo. Pangarso dari penjaringan ini berbawa simbin. Kasepuan penjaringan pun berbawa warna gepeng. Dipun koordinatori penjaringan pun Roko Masis. Ingkang mijil saking telatah Bogor Jawa Barat. Makaryo sinarengan kadang-kadang Alkalin Audio Sound System Kondang. Juga disiarkan langsung live streamingnya bersama dengan Semar Mulyo Channel. Tentunya didukung Genta Buana Genset. Mundi dawuh Pak Kormatan saking penjenenganipun Bopo Hartono. Udawi Pak Dikepeng, dalasan Ibu Po Niem. Ingkang sampun tetapi dharmanipun tiang asepah. Hambalah keramakan putra putri ini pun. Jemeneko Diah Ayu Mary Ani Anhar. Ingkang sampun kalampahan daup kalian Bagus Didik Rudin Heri Kris Yanto putra jalu saking Bopo Mitro Suparno dalasan Ibu Giem. Mugio kagem Sri Pinanganten kekalih dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah latansah pengantar berkaipun Gusti Kang Maha Kawasa amin. Bapak Ibu para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan. Kawledangan siang menika sawanipun campur sari Semar Mulyo. Sining kuyung Tri Widyawati. Ingkang nyeng kuyung Semar Mulyo. Kalau tepangaken setunggal bakas tunggal. Kadang seniwati ingkang nyeng kuyung Semar Mulyo. Pinggir piyambak mijil saking klatah Klaten bersinar. Sawanipun Dayu Puput Cahyani Semar Mulyo. Kadang seniwati selajengipun mijil saking telatah Sragen asri kidul pasar bunder sawanipun Dayu Tri Astuti Bukel Wati Semar Mulyo. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking telatah Magetan Jawa Timur. Sakniki pindah wonten ing telatah Sragen asri. Sawanipun Dayu Fani Ratnasari Bukel Wati Semar Mulyo. Bapak pangan dari warok ibu gelati perayaan no mijil saking kota bumi Sukowati Sragen asri sange pemanggungan Semar Mulyo Alkalin Genta Buana Genset dan juga Semar Mulyo Channel ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelenggan kanthi sekeca sinambi laras campur sari Semar Mulyo untuk anda semua.
miyak sepining swasana kalodhangan sang menika katang-katang Semar Mulya badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut sing ngibot. Puput bahagia petu aku dina iki. Seakan-akan aku bojone. Seakan-akan aku bojone. Lah iya, seakan-akan bojone Puput meh diambung lah kok. Kepedean le Mas. Saking dirimu itu. Lah bojone Puput iki persis aku lho. Iya iya. Amin. Wong jenenge wong anyar nek kaya. Amin iya iki wae gak apa-apa ya Put ya. Heeh. Ben seneng. Indonesia.
sih pokoknya gayang masuk geng sing duwe parung. Keluarga besar Cikampek monggo nyawiji kalian Semar Mulyo. Maju, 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 maju. Ono batinku pengen mangan rasane kaya ratu ya, pengen ngombe rasane mandek ning gulu depa mas pokil piye wong ayu. Bye.
nuwun. Sakit matur sembah nuwun medine cokek bola cokek seragen. Semar mulia lagi. Hidup gua beda seneng terang. Kali kau tak awas. Popayu sound system. Tak terima.
nak wit kencur di. Oh nganten, tak kira wit toge. Ojo, kecilian. Spesial ke keempat kali, monggo nyawi jenengan Semar Mulyo. Masuk ke juragane Farung, asik.